Kam pirang-pirang piro hasil kam hasola piro hasil laka kedui sira alhawa nopo ino bil wukufi kelawan mandek ala abwabil makhlukina ing atase pira-pira lawangi pira-pira makhluk wa kam aha nuka lan pira-pira ngino-ngino makhlukin ka ing sira wa anta hale utahe sira latar juwi kura bali sira ila maulaka marang bendoro kaping pira wae sira iku oleh keenakan sebab tenguk ana ing lawange makhluke nggih malange makhluk nggih jagake makhluk gumantung marang makhluk nggih sing dikarepke niku pira wae sira oleh keenakan sebab gumantungno sesuatu maring makhluk sehingga sampai standby di situ nggih menduduki tempat kedudukan sing ngoten niku wah sing ngoten mawon sampean nggih warik iku wis pira wae wis berapa saat itu nggih lan kaping pira wae para makhluk ngino-ngino sira nanging sira ora gelem bali marang bendoro lira nggih pira wae sing jarene bestine sampean iki lho nggih akhire ngino-ngino kalih kula jenengan nggih tentang napa nggih tentang keberhasilan hidup sing disawang miturut masing-masing soalnya keberhasilan hidup niku iki gumantung penyawangane masing-masing nggih nggih mulane bentuk apa ketafakurane awak dhewe angen-angene awak dhewe kalian gegaweane Gusti Allah nggih niku logikane awak dhewe digiring pira wae sira oleh keenakan sebab tengok-tengok standby ngendelno makhluke pengiran. Dan niku kan ndak boleh. Sampean jengene nglakoni kesyirikan aja no khofi. Nggih. Pira wae niku. Lah sing penting ngene awak dhewe sadar, nggih Gusti kula kleru Gusti. Toh niki kawula jenengan sing damel nggih jenengan. Iki namung kangge sarana emut kula dateng jenengan mawon Gusti. Tahu ngoten? Tahu ngoten? Wali sampeyan tahu ngono. Kayaknya Dora tahu dadi ora pantes ora wali iki. Nggih. Wali kok. Nggih. Secara macam. Sehingga kaping pira wae para makhluk ngino-ngino marang sira. Alas. Yo. Ya nek sing ngino-ngino biasane Kang Nur Jan. Sikut Jan. Jan. Sarjana. Wis ngono iku. Ngino-ngino sih. Ning nyatane jenengan yo gak gelem bali maring Gusti Allah, gak gelem iktimat, gak gelem sumendi tenggene ngersane Gusti Allah sampean yo wasik. Ani Syekh Makini Din Al Asma